Bismillahirrahmanirrahim. Jumpa lagi di channel Buah Plasma kawan. Di pagi hari ini timbang buah sawitnya ya, di rotasi pertama. Oke. Bulan Juli. Oke, bro. Mulai. TPH pertama. So iya. Oke kan, bismillah paling sedaya kesehatan itu nih. Cici. Ya bener deh, tinggal berbalik ini nih, bener jalan. Nah ini kita ngerti nih hari ini sebenarnya. Pabrik 27. Tapi dia rugi. Apa es brondol ya kan? Halo. Nonton kayak. Oke, Jul ke belakang Bang Jul. Apa? 21 ton. Woi, gua Sukari ya. Sukari gawan-gawan ini, Pak. Kira-kira Sukari. Heeh, mulai deh. Lima. Semalam dia udah 2 ton juga. Oh iya.
makan. Oke, lanjut lagi ke TPA 2. Oke, lanjut lagi ke TPA 3. Ke TPA 2. Arki. Tak kon nyale wong plengak-plengak bluk e grek ngono. Kon nyale kok ning kono e ngono. Bengkel aku nganti ana. Kon plengak-plengak ngono ya. Mbok. Nah, meluntir jemblangane. Ora. Ora wis menak-menak wis yo. Ora ubah-ubah ora. Keklekan jan loro lan ganti. Hiji. Kon jan dina kon jine ngoteng-ngoteng rono rene. Ayo. Nek kon jine kon jur kono mendem aku. Apa jine nang kira apa? Nilai kene ra apa-apa. Ra apa-apa lho. Udah tinggal pilih lah pokoke. Jenenge kok oke. Ngawur. Apa lo? Bukan, Bro. Bukan, Bro. Ki lo nganti mlunter-mlunter ki lo. Loro. Oh, kurang nambah lo. Aku ora nambah. Mureng-mureng. Ya nanti mlunter-mlunter tambah terus. Dia kowe ngomong karo anak buahmu. Siapa anak buahmu ngobroke? Nah, anu arek. Arek. Telu. Bosen delok ning yut anu iki. Pari ngamuk-ngamuk ning Pak I. Alhamdulillah wis 5. Berarti ra gajane weri. Bosne Jawa. Ora. Alhamdulillah. Ah, yo. Wis yo ning Jawa lho. Wah, ah gajen pondi iki. Wis sing wedok sambo. Wis sira teko. Pak Semarang mbok arisan sambo kae. Am. Ora sabur. Iya pucuke ilang juga. Iki ilang, iki ilang. Yo kupi yo. Makan telek sapi. Bonek-bonek diyo ta. Duyu sapi ngene lho. Ilang juga. Ilang iki yo ilang. Itu gelo-gelo. Tari tari. Tari kita. Kurang. Itu. Gembur-gembur. Iyo, biasanya rata wok.
kandang iki mare iki. Iya. Kok kandang. Ora. Lho, ora to nek. Ayo enak meneh iki lho stone. Oke. Iki sing anu. Tugel meneh. Heh. Tugel. Delok tugel loro. Iku sing cocok. Cocok lah. Oh. Loro. Loro banyak ta, Mas. Matengan kuwi. Matengan. Apa heran lho kok duwe tugel. Enggak sehat iki. Anu iki. Kemarin ora sehat ya. Ora madang iki. Ora celuke Martin iki. Lebane celuk Martin disuntik. Dhe mangke. Sawete. Tapi nek wong setruk sude ora sarapan iki. Iya. Mbokku yo. Kan kok kelangkatan aku. Tapi wong gene ra enak wong setruk. Kene iki. Mari. Langsung urat sarap iki. Mari. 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 Tak ora ini sehat, Mbok. Oh, ning jalan baju. Setruk wis lumpuh ya. Keserang ngerti anak putus, enggak sadar. 10. Ngerti ra? Wis tua kok. 11. 10-an. Yo iki untung ora sido kan nyelepi iki. Untung aneh-aneh. Sesuk ajur aku. Telepon kok iki. Heh? Engge tak telepon. Aku ngira iki Mas Ranto iki ngono. Terus begini telepon aku. Wis dadi kuwi. Wis to. Wis kuwi tolong 40. Oh iki udah dari kono. Lah. Yo iki. Ras pira kuwi? 12.40. Ah, 40. 12.40 lumayan. Oke, lanjut lagi ke TPA 3, kawan. Oke, lanjut lagi ke TPA 3. Kadang rasane kaya mbako kaya sing muran kuning kaya kadang sedap campur-campur mbako ini iki kadang ngepasi yang ini iki rasane iki bos luwe tenari bos dari bang lima bang biasa agar wayahe makan tempo ngeri kira-kira jam makan wate itu tak nih kabar wih entek-entek no agar wayahe jam makan tempo tapi ini nginduk sih sok apaan bisa pak minta ini nginduk iya aku lewat tuh ini boleh nyer kok taruh persmi aja kita lihat persmi Gila.
5. Berake longan. Pengenalan ya kan. Baik dinone bareng. Pengenalan. Ngene pitu-pitu-pitu bisa ape. Yo. Itu ya. Ora sembilan. Ya ape pitu. Cek kok. Dikoten pitu-pitu. 6. Itu wolu wolu Mas, kudune cek delok rene iki yo nyetok yo. Bareng-bareng lho. Ya iya. 11. Tinggal tak golek iki.
Jeng ting golek neh mah kesel. Iya bareng-bareng iki metu kon ngero lare-lare. Suarane lho rono rene mari kan. Mati yo. Ngero iku. Suarane yo njajal. Oke, masuk ke TPH berapa ya? 5, 6, itu 4, 5, ke TPH 5 langsung, yang TPH 1 tidak mainan ya, oke.